karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Nek Ken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk niki iki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Nek aku arep anu Mas, arep Ciri khase Canom. Piye? Apa iki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora cangen-cangen ya. Aku tak nyoba nduk niki kan ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Ular kambang. Oh, pangan. Kulino Pelok, mangan. Mas Hendro. Pangan ular kambang, kulino mangan ular itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Ular kambang? Ular. Oh nggih, slendro. Ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi ini kan. Wah, wis.